Manat. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Tarken. Kepo ya enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu lho. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean njel bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Enggar apa wani? Bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho mosok jebuk curigai karo masa laluku ya. Sing mantan yang semasa wis sapa ngono. Tapi Ben VC mesti bahas mantane nyapa? Kapan ndak tahu ya ndak pernah ya aku. Kok iso bahas? Sumpah. Ora nate. Wis ora sak sumpah-sumpah didelok penonton oke semene. Oh iya. Apa ya pelak? Ndang bar nyanyi bar. Waduh. Tak mut. Batukmu, batuk. Pelak. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Musik yen ora sisip kang dadi panduluku ndak sawang iki kaya adiku Bambang Wisanggeni. Wisanggeni nitik saka gelagat kang beda kaya padatan. Si Adi Wisanggeni kok mlaku ngener mangulon arep menyang endi di Wisanggeni? Kakang Antasena Kakang. Piye le? Wisanggeni kepiye? Sakjane Kakang Antasena iki apa ora tanggap ing swasana to, Kang? Kusik Wisanggeni bisa kandha kang kaya mangkono kuwi nganggo dasar apa, nganggo wewaton apa? Kakang Tricandra kawuri utawa 3 wulan kepungkur pepunden mulan pepundenku para Pandhawa ngrawuhi wujuding sarasean kang den adani dening Kanjeng Eyang Mahatma Bisma. Ing kono pepunden para Pandhawa dalah para Kurawa diklumpukke dadi siji. Kang Wasing rembug piye carane supayane trah Begawan Wiyasa ora cecungkrahan. Apa maneh nganti nyabrang getih peperangan ingkang winastan perang Baratayuda Jaya Binangun. Kanjeng Eyang ing Talkanda Mahatma Bisma bisa kagungan gagasan kang kaya mangkono krana Kanjeng Eyang ngrumangsani yen to Ngastina mono bumi wutah darahe, bumi kelairane. Sawise mangkono Kakang Antasena aning sarasean mau para Kurawa prasetya, para Kurawa janji yen to ora gantalan suwe maneh separone negara Ngastina bakal dibalekake marang para pepunden Pandhawa. Nanging Kakang tak etung 3 wulan nganti saiki para Kurawa babar pisan durung paring katerangan babakan janji kang wis kawedhar, janji kang wis kaweca. Wela tala Sarate pandam sumulung hamadangi jroning pasareyan
ngenani wadana remuremu kalingan ngangkrangan sang dyah manahenggung sang dyah manahenggung sumung keming guling sang kakung hangrerepo Usik Yayi aja grusa-grusu mengko mundhak kesluru wekasane kleru. Apa yen wis anggeni iki mengko nesu-nesu bisa mesthekake para Kurawa bakal netepi karo janjine bakal mbalekake separone negara Ngastina. Kakang ing kene wis anggeni Antasena lan kabeh putra Pandhawa kuwi dadi bocah nom kudu bisa njejekake tembung adil. Sing kok karepke njejeke adil, sing ndok karepke njejeke adil kuwi apa mbok anggap pranatan sing lumaku dina iki apa rumangsane wis anggeni durung adil. Lho cetha durung Kakang, cetha durung. Saora-orane awake dhewe dadi putra Pandhawa kuwi kudu bisa mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa. Yen ana kahanan sing ora adil, awake dhewe kudu melu-melu urun rembug, melu-melu urun-urun tandang gawe, ngiras pantes njejekake adil. Njejekake sing padha bengkong, ngelingake sing padha lali. Yo, yen babakan kuwi Antasena mutak mathuk wae. Sing tak karepke saiki banjur caramu piye? Carane wis anggeni kepriye? Aku bakal sowan ana negara Ngastina Kakang Antasena. Si Adi Wisanggeni bakal sowan mring negara Ngastina, sowan Wa Prabu Duryudana. Iya. Senadyan aku ora diutus kelawan pepundhen para Pandhawa. Nanging Wisanggeni rumangsa digugah sing dadi rasane kaya-kaya dinuta karo sing gawe jagat. Separone negara Ngastina bakal tak jaluk dina iki uga. Lah yen ora diwulungake karo para Kurawa, rawe-rawe tak rantas, malang-malang tak putung, mati tak lakoni, Kang. Weh, lah dalah. Katangmu padha warahantena becik besok hamendemo baris-baris kang prayitna Yuwa Saranta wong ing dwara ati piye mau tembungmu Balenana? Mati mbok lakoni. Iya, Kakang. Lakon mati kodhok kowe wis anggeni. Tuh lho. Mati kodhok piye? Senadyan aku iki, senadyan Antasena iki bocah ndugal kepalang. Ning aku iki isih kebak petung le. Ni. Yen nganti sing munggah ana ing stinggil negara Ngastina mung kowe tak kira ora bakal rampung sing dadi perkarane. Lah banjur miturut gagasane Kakang Antasena Wisanggeni kudu piye, Kang? Lon-lonan lumaku. Dilambari tekad ingkang sinatriya. Muga-muga
Muga-muga gegayuhan kang luhur iki bisa nemu rahayu ya Kakang. Iya Yayi, Yayi wis geni. mangkya darajating praja kawuryan wusun nyoruri rurah pangrehing ukara karana tanpa
lupi atilar silastuti sucana sar cana kelu kalunglun kala tidha tidam tanda ning dup mati menanging jaman edan ewo aya ing pambudi milu edan ora tahan yen tan melu anglakoni boya keduman melek kaliran wakasanipun dilalah karso Allah bejo bejane kang lali luwes bejo kang ngeleng lawan waspada Iwang suksma mangadilin wih payung ana marang panjenengan ingsun ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita Bapa Panembahan Resi Durna Bapa kula wonten mangandika ingkang adhawuh anak Angger Duryudana amiji dhateng sowanipun pun bapa ing pertapan Sukalima kula pun Danyuwang Durna nggih Paman Patih Rekyana Harya Sangkuni Paman kawula nuwun tinimbalan ingkang adhawuh amiji ingkang paman ing kematian kula pun Rekyana Patih Harya Sangkuni anak Prabu sawetawis dipun prayogakaken anggenipun sami pinarak lenggah ripalenggan sakmangke kula badhe wawan pangandikan kalian Bapa Panembahan Begawan Manik Maninten. Oh inggih nggih anak Prabu Sasana saha wanci kula aturaken dumateng jengandika anak Prabu anggenipun Manembrama ingkang sarta wawan pangandikan kalian nuwun inggih menika Kakang Begawan Manik Maninten. Matur nuwun Bapa Panembahan. Bapa Panembahan Begawan Manik Maninten.
Om awik 6 hastu nama sidam sidi sekaring bawana langgeng kepriye Duryudana sakrawuh paduka kula ngaturaken pasegahan Panakrami kang sarta bekti tandha pengaji-aji kunjuka dumateng panjenenganipun Bapa Panembahan Begawan Manik Maninten. Iya banget panarimaningpun Bapa akarya bombong Birawa jroning nala ora liwat pangestunipun Bapa Tampanana Jaka Pitana. Nuwun inggih Gorawalan anggen kula pundi kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Wardaya miwahana rah daging kayuwanan. Mboten langkung sumangga kula aturi lenggah ingkang kanthi prayogi Bapa Panembahan Begawan Manik Maninten. Iya kaya wis ora kurang prayoga lenggahe pun Bapa aning setinggil pendhapa negara Ngastina kene. Mara gage selehna pikirmu kang sarta tatanen kang dadi rasamu. Dina samengko nitik saka lekering wadana jaiting netra ingkang sarta tepunging wimbo. Ana gembolaning perkara ingkang kineker. Mara coba yen ana bot repot kang sarta ruweting kang dadi penggalihe anak Prabu Duryudana yen keni winedar ing akathah pun Bapa Begawan Manik Maninten sumedya ngangklungake jangga nilingake karna nyadong rumentah sabda pangandikane anak Prabu Duryudana. Pramara reh manguswa humya ngambrengeng kadikaronaning kaswasih ring marga Hamalatgung. Are sang kanda mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Gama sangga runggirikuh ingkang sarta pekewuh Duryudana mara gage matura kelawan pun Bapa Begawan Manik Maninten anak angger Jaka Pitana. Nuwun inggih nggih sumangga anak Prabu Duryudana kula aturi paring dawuh medharaken sabda dumateng para nayaka nayakaning praja ingkang samya sumewa wonten ing rikalenggahan sakmangke. Lole sumorate amprit gandil buntute omah joglo hawla. Wonten menapa to, Ngger? Wonten menapa ingkang dipun penggalih? Urip teng donya niku mung sepisan. Dados urip sing mung sepisan iki kudu digunakake kanthi bener becik. Urip sepisan aja nganti susah. Urip sepisan aja nganti sedih sing dadi rasane. Diseneng-senengke pikire yen ana perkara ya dirembuk yen ana perkara dirampungake kanthi sarana mupakatan supaya nemokake wujudipun titik temu anak angger Jaka Pitana. Supaya nemtokaken wujuding titik temu satemah padyang tetrawangan ingkang dados penggalih handika anak angger Duryudana. Nggih. Urip pisan ora susah. Nggih. Urip pisan kudu digawe seneng. Wong niku nek atine seneng ora gampang cepet tuwa, ngaten? Tur ora gampang kena penyakit. Wong niku nek atine seneng ngaten. Napa makaten? Nggih. Mula urip teng donya niku ora kena diukur nganggo bondo donya. Urip teng donya niku ora kena diitung nganggo omah sing magrong-magrong. Rejeki niku ora kena diukur nganggo tetumpakan sing apik. Nggih. Ning urip wonten donya niku ukurane apa? Atine ayem, pikirane semeleh. Niku wong urip teng alam donya niku mesti sing digayuh niku ginanipun menapa niku wujudake adiling Gusti tumrap umatipun. Kok mekaten? Nggih.
Gusti niku maha adil. Sedaya menungsa niku wonten tetembungan sawang sinawang, rak ngoten to. Ketoke nyawang kono uripe penak, ning sing disawang urung mesti karuan ngrasakne uripe penak. Niku sing diarani urip niku sawang sinawang. Tuladane kathah, contone kathah. Ketoke sugih, omahe magrong-magrong, omahe tingkat 7 paribasane. Tetumpakane maneka warna. Arep tuku apa ae kelakon, arep dahar, arep mangan apa ae kelakon. Ning kocap wong sugih mau ora wani mangan wujude daging-dagingan utamane sate kambing mergo duwe penyakit ludira inggil. Ludira inggil niku napa? Darah tinggi. Nggih. Niku adile pangeran. Nggih. Kosok balinipun wong miskin, wong melarat, gitu. Uripe sehat wal afiat, ragane etes, pikirane nggih semeleh. Jane ora diganjar karo penyakit, ora duweni penyakit apa-apa, ora diparingi penyakit karo Gusti kang murbeng dumati. Ning dilalah wong miskin, wong melarat wau mboten wani nuwun inggih menika mangan wujudipun sate kambing. Jane ora duwe lara, ning ora wani tuku sate kambing. Mergo niku atile Gusti teng mriku. Terus pikirane kudu semeleh, atine kudu ditata kanthi sanget. Inggih. Bapak Durna kula aturi mendel langkung rumiyin. Nggih, kula niku mung mukadimah. Nggih. Bapak Panemban Begawan Manik Maninten, anak angger Duryudana kepriye? Kula kinten boten wonten ingkang saged kula sambati. Kejawi namung paduka Bapak Panemban Begawan Manik Maninten. Nggih, perkawis napa? Tricandra kepengker. Kula dipun timbali kalian Kanjeng Eyang ing Talkondo. Nuwun inggih menika Sang Begawan Bisma. Kula dateng Talkondo, kula sowan wonten Kanjeng Eyang ing Talkondo Sang Begawan Bisma. Kula mboten ngertos Duryudana ora ngerti sangkan paraning bilai. Ngerti-ngerti dateng mriku, ngerti-ngerti dateng pertapan Talkondo. Sampun wonten kadang para Pandhawa jangkep gangsal ingkang ngrantos ingkang nunggu tekane Duryudana. Lah banjur sakwise mangkono nggih gandeng Duryudana kula menika namung ijen tanpa ruwang kalah swanten kalah kalian para Pandhawa sakluguripun negara Ngastina duk rumuhun ingkang darbeni hak kang sarta wewenang niku para Pandhawa. Awit nglengser palenggahanipun Paman Prabu Pandhu Dewayana ingkang sampun nyuwarga supados adil Kanjeng Eyang Bisma paring dawuh yen to negara Ngastina badhe dipun sigar semangka. Separo kanggo Duryudana lan Kurawane, separo wilayah kangge para Pandhawa. Dateng mriku kula teng ngajengipun para Pandhawa kaliyan teng ngajengipun Kanjeng Eyang Begawan Bisma. Teng mriku kula cep klakep mboten saged nyuwara. Kula mboten saged micara babar pisan. Wekasanipun Duryudana namung mantuk-mantuk. Namung derek ingkang dados kersanipun Kanjeng Eyang Mahatmur Si Bisma. Tegese duk nalika semana Duryudana nyarujuki yen to bakal mbalekake negara Ngastina separo kanggo para Pandhawa. Lah karek kados mekaten. Kepara kula sampun tapak asta. Kepara Duryudana sampun tandha tangan. Minangka surat kekancingan. Bilih kula badhe mangsulaken separone negara Ngastina dumateng para Pandhawa. Wela dalah. Leng-lenging driya mangu
mangun gong ganduhan rimang lerleno tanpa ganin lerleno tanpa kanin yen tantulusa mengko sang Dyahutama Duryudana ana paribasan sedumuk bathuk senyari bumi sing mengku surasa kudu dikukuhi kudu ditatahi pati sapa sing wani ndumuk bathuke bojo nyawa sing dadi taruhane nadyan mung senyari jembare bumi yen perlu nganggo tatahe nyawa wutaing ludira yen to jeneng sira Duryudana bakal mbalekake separoning negara Ngastina marang para Pandhawa iki mengko bakal asor sing dadi kawibawanmu iba padha senenge negara kiwa tengen sing gething kelawan negara Ngastina yen to separone negara Ngastina bakal nduk balekake kelawan para Pandhawa. Wah, Duryudana yen miturut gagasane Begawan Manik Maninten negara Ngastina iki aja to mung separo seprapat aja nganti dibalekke karo para Pandhawa nanging kula sampun janji kalian para Pandhawa ingkang dipun sekseni kalian Kanjeng Eyang ing Talkondo. Janji kuwi ora perlu ditepati. Ngerti ora kowe? Punapa kula mboten kuwalat kali janji kula. Punapa kula mboten badhe kuwalat kalian sumpah kula. Mandiya sumpah blantik sak pasar ke do mudar kabeh. Ngerti ora kowe? Saiki wis jamane. Janji ora perlu dipinangkani. Malah yen perlu kanggo jaga kawibawane negara Ngastina kudu ditatahi pati. Aku kang saguh dadi bebantening negara Ngastina Duryudana. Lagi cawawan sabda Horekang sumewa gegering masewakan kathah samyana arga wonten dwirata mekta pedhot king wandelan kuda delar pandengan aja wasu melang rasamu aja kuwatir kang dadi pikirmu Duryudana yen ana berontake para Pandhawa pun bapa Manik Maninten sing saguh dadi bebeteng minangka njaga kawibawane anak angger Jaka Pitana menapa menika saestu punapa saged kula tetepi ingkang dados tembung paduka Sang Begawan Manik Maninten lair kandhastru sing batin Duryudana ala tanpa rupa panjenengan ingsun iki ya wujuding Brahmana aku kuwi wujuding pandhita pandhita kuwi tegese papane dipundi lan ditata dipundi solah bawane ditata ing reh pangandikane aku yen kandha iya ya iya yen kandha ora ya ora
yen to iki mengko kok nganti ana utusan saka negara Ngamarta, yen to iki mengko ana utusaning para Pandhawa tumeka ana negaramu, negara Ngastina kene, aku dhewe Begawan Manik-Maninten ingkang bakal ngadepi ya kuwi dutane utawa utusaning para Pandhawa, kowe ora usah melu cawe-cawe Jaka Pitana. Pandhita Karya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang susung angin ngendi nggone miwang kalih kangkung isine bumbung wong mang palugon laguning lekas lo kita lino tinggi tung kadung kadereng hamor
ngun manah rahayu ayu ana tan agolong tekane Wisanggeni ana ing negara Ngastina iki satemah bengkah nyelo-nyelo datan sarana tinimbalan sowan ana ngarsane ratu ing negara Ngastina Nalendra ing negara Ngastina Duryudana Yajaka Pitana padha becik sak tekane Bambang Wisanggeni ana ing praja negara Ngastina kene Wisanggeni iya alakuku ora nyandung sambi kala sawiji apa sadurunge aku ngaturake apa sing dadi wigatine aku sowan luwih dhisik aku ngaturake bekti tandha pengaji-aji marang Pak Puh Duryudana yo wis ndak tampa ndadekake bungah sajroning atiku ora liwat pangestune wong tuwa tampanana Bambang Wisanggeni ya wis ndak tampa gawe bombong ing rasaku Pakde. Tah. Dene wigatine Wisanggeni sowan ana kene. Ya kuwi kaping pisan nyambung silaturahmi. Nyambung talining paseduluran. Jalaran Rasuling Pangeran wis nate paring dawuh. Rasuling Pangeran kang pungkasan wis nate paring dawuh. Sak sapa sing seneng jembarake tali paseduluran kuwi sayekti bakal dijembarke sing dadi rejekine didawakake sing dadi umure kuwi dawuhe Rasuling Pangeran sing pungkasan tah dungkap sing angka 2 Pakde aku ngaturake salam saka para pepunden para Pandhawa saka negara Ngamarta konjuka marang Pakde Duryudana sumrambahe marang pakdeku Kurawa kabeh ya Wisanggeni wis ndak tampa ora liwat salam wilujeng kanggo kadang-kadangku para Pandhawa ya bakal tak endahake salame Pakde lah dungkap sing angka 3 aku saiki aku arep takon aku arep takon marang Pakde Duryudana mara coba enggal wangsulana Pakde takon babagan apa Wisanggeni sipating Nalendra mono ana tetembungan berbudi bawa laksana rak ngono to iya pancen kaya mangkono bener sing dadi aturira lah yen pancen ratu kuwi duweni tetembungan berbudi bawa laksana dajal saiki Wisanggeni tak takon berbudi bawa laksana kuwi tegese apa berbudi bawa laksana kuwi maknane piye lire berbudi mono hangge gancar ngawula wisuda dene lire bawa laksana kuwi ana tepi sing dadi pangandika ngono iya tegese ana tepi pangandika kuwi piye yen kandha iya ya iya yen kandha ora ya ora ratu kuwi yen wis janji kudu ditetepi kudu dipinangkani kudu dilakoni lah iki sing tak nggo gondelan Pakde anggone Wisanggeni tumeka ana ing negara Ngastina kene Pakde Duryudana kepiye Wisanggeni
aku dikandhani dening para pepundhenku para Pandhawa. Kalamunta Tricandra kepungkur utawa telung wulan kepungkur. Pandhawa Kurawa ngadani sarasean ana ing pertapan Talkanda, ana ngarsane Eyang Buyut Begawan Bisma. Rak ngono ta? Yo pancen bener wis anggeni. Lah, aneng kono sampeyan napa astani? Nanda tangani tur ya disetempeli. Iki lho. Ora mung tanda tangan, ora mung tapak asta, ning uga disetempeli. Ngandharake yen to Siwa Duryudana saguh balekake separone negara Ngastina marang para Pandhawa. Nah, dienteni seminggu munggahe sewulan ora ana kabar. 3 wulan ora ana kabar, nganti 3 wulan luweh ya babar pisan durung ana pekabaran. Wekasan wis anggeni lan kadang-kadang putra Pandhawa liyane duweni niat, duweni karekat nak yenake perjanjen nalika semono. Kira-kira bener-bener berbudi bawa laksana apa ora? Yen to pancen Ratu Ngastina berbudi bawa laksana, sampeyan mestine gelem no maru negara Ngastina lan dibalekake menyang para pepundhen Pandhawa. Kamangka wis anggene wis duweni niat. Kamangka wis anggene wis duweni karekat. Yen to iki mengko kok enek gleware tembung mingsete janji sing wis kawuri, kepeksa aku ngelingke nganggo carane wis anggene dhewe. Nyuwun sewu. Upamane iki engko amrih amane lho iki, amrih amane. Ndang dibalekke wae separone negara Ngastina marang para pepundhen Pandhawa. Ewadene kok iki mengko sampeyan ngejak geger. Upamane negara Ngastina tetep mbok kukui. Sampeyan ora nepati janji kang wis kawuri, janji kang wis kaweca. Janji kang wis kaweca nalika semana samaptakna jaganga sing jero betengono sing kandel. Aku wis siap ngejak jotosan aku ya wani. Rak ya ngono ta Kakang Antasena? Ya. Engko nek calon sida geger, nek calon sida geger tenan, ki wong sing ning mburi kuwi sing jotosi ben aku dhewe. Ngono. Heeh. Sik sabar sik. Aja kesusu jotos-jotos. Sabar. Piye Pakde? Pakde Duryudana kepiye? Kok kukui apa kok balekke separone negara Ngastina marang pepundhen para Pandhawa? Wah, tadalah. Sumangkah anggros rusumbar lindu bumi gunjing kumaluduk guntur ketuk humop kang colonidi lemimbak penyu kumambang iki sapa iki? Kok lagi pisan jiki aku roh rupane? Wis anggeni kawruhanana. Aku pendhita saka pertapan Ngatasangin, peparapku Begawan Manik Maninten. Begawan Manik Maninten, kapara nyata. Kok sik? Kok mingset sing dadi lungguhmu? Rada maju mripatmu menteleng nyawang aku. Napa? Wis anggeni. Piye? Lekno mripatmu jerengen gobokmu.
yen to sak mengko negara Ngastina iki dipasrahke marang Begawan Manik Maninten. Mara gage rungokno sing dadi ucapku. Pandhawa oleh banget lek nyepelekake karo para Kurawa. Utamane marang anak angger Duryudana. Lho. Kok kowe kandha sing kaya mengkono, dasarmu apa, wewatonmu apa? Ngerti ya wis anggeni. Sing menang ngrembug negara Ngastina iki ya mung para Pandhawa lan para Kurawa. Wong liya braya utawa wong jaban rangkah ora kena melu-melu ngrembug babakan negara Ngastina iki. Klebu kowe wis anggeni. Mula dina samengko. Mula dina samengko wis anggeni lan Antasena kowe baliya. Kowe lunga saka negara Ngastina iki. Nek kowe tetep nekat, kowe bakale arep adep-adepan karo Begawan Manik Maninten. Kosik. Kowe ora pendhita to, Mbah? Pendhita kuwi papane dipundi lan ditata, dipundi ing reh pangandikane, ditata solabawane. Tegese pendhita ki kena didadekke conto. Ucape kuwi kudu kena digugu. Pancen kaya mengkono. Sing menang ngrembug, sing menang bahas babakan negara Ngastina sapa? Ora ana liya kejaba mung para Pandhawa lan para Kurawa. Ya, yen to pancene lambemu ngucap sing kaya mengkono. Lambemu ngucap sing menang ngrembug negara Ngastina ki mung para Pandhawa lan para Kurawa. Wong liya braya ora entuk melu-melu. Kowe terus nyalahke aku. Aku mbok kon lunga pancen kaya mengkono. Sing menang ngrembug babakan Ngastina iki ya mung para Pandhawa karo para Kurawa. Wong liya ora entuk ngrembug babakan negara Ngastina iki. Lho, ning aku iki anake para Pandhawa. Aku iki anake Raden Janaka. Tegese ya duweni wewenang ngrembug babakan negara Ngastina iki. Merga aku keturunaning para Pandhawa. Jal saiki aku tak takon. Yen to pancen sing menang ngrembug babakan Ngastina iki mung Pandhawa lan Kurawa, kena ngopo kok kowe melu-melu? Jajal aku tak takon, raimu iki sapa? Kowe iki bloke Pandhawa ya dudu, bloke Kurawa ya dudu. Wis pendhita kalah omong lho ndang jata sieni. Pendhita Drun, lambene klumat kelamet. Mbok sauri guneman lambene klumat-kelamet silit pitik. Sabar sik, jotosan temu mburi. Aku arep omong-omongan luwih dhisik karo Begawan anyaran iki. Yo. Wis, saiki karepmu piye Panemban? Panemban Begawan Manik Maninten. Aku menang ngrembug negara iki. Merga aku dipasrahi karo anak angger Duryudana kinen makili negara Ngastina kene. Loh, nek ngono saiki padha. Pandhawa ya pasrah babakan negara Ngastina iki karo Wisanggeni. Ayo, saiki karepmu piye? Weh, lah dalah. Nek ngono pancen kendel tenan. Apa wis ora kulak pawarta adol pangrungu? Yen Begawan Manik Maninten kuwi pendhita sing sekti mandraguna pilih tanding sajroning ngayuda. Apa kowe wani ngadepi Begawan Manik Maninten? Entek wedine kari wanine. Weh lah dalah. Desmalaning rat leketeking jagat. Gelah-gelahing bumi panusmaning jajelanat. Aku wis kandha yen sing menang ngrembug negara Ngastina iki mung para Pandhawa lan para Kurawa. Aku anake para Pandhawa. Negara Ngastina ing ripalungguhan iki dipasrahke sakmutuhe marang Begawan Manik Maninten. Sing duweni hak kang sarta pemenang negara Ngastina ing ripalungguhan iki ora ana liya kejaba mung Begawan Manik Maninten. Aku wakile anak angger Prabu Duryudana. Aku ya wakile para pemundhen Pandhawa. Kowe apa wis turah kendel? Sugih kendel Bandawani, wani ngilani dadane Begawan Manik Maninten. Pikiran luwih dhisik, saringen kongsi lembut, pikiran kanthi permati.
Kowe wani tenan dadake Begawan Manik Maninten. Aku wis kandha ning ngarep. Entek wedine kari wanine. Wis sanggeni ngejak pirang dina ladeni. Kowe ngejak pirang dina. Wis sanggeni ora bakal mundur ing geguntur, ora bakal mendho ing bebaya. Ya bagus yen pancen kaya mengkono. Yen pancen kaya mengkono, kowe wis pancen ora bisa nampik pitutur becik. Endo marang piwulang utama, nyingkur marang pitutur luhur. Wis sanggeni. Dudu kene papane geger. Dudu kene papane geger. Dudu ning negara Ngastina kene panggonane wong geger. Ayo saiki golek panggon sing jembar. Golek panggon sing jembar metu njaba. Nyapa tok ning njaba tok ning jero e penak kok. Nyapul dadak tok ning njaba emane-mane ngempet no. Maksude panggonane, panggonane to. Iya. Tak kira nek apa. Ayo, kowe ngejak pirang ladene. Ayo. Nyoh dodo ndi dodo. Padha lanange didu sing dadi kesektene. Kesuwen lene nyoh ki lho. Tak arai carane. Po. Agyatari sangapirang urinangkul kinempit gempit dosang retnaning bawono eleh aku ora melok digajul lha aku. Sabar Sengkuni sabar nggih kula niku sabar pun wit riyin. Duryudana wonten dawuh Bapa Panemban Begawan Manik Maninten. Aja kuwatir kelawan kekuataning anak-anak Pandhawa. Aja tomong anake. Sak pendhawane pisan yen perlu. Sak pendhawane pisan yen perlu. Begawan Manik Maninten ora bakal mundur sejangkah ngadepi para Pandhawa sak peranakane. Punapa saged dipun gondheli ingkang dados tembung paduka Sang Rama Panemban. Nyawaku tak totohke kanggo kowe, nyawaku tak totohke kanggo negara Ngastina kene. Menawi kasembadan Rama Panemban ngunduraken para putra Pandhawa. Rama Panemban nyuwun bebana menapa? Ora wujuding Raja Brana Mas Picis. Nanging pun Bapa kepengin ngraketake paseduluran ing antarane negaramu Ngastina kelawan ngatas angin kene. Mbok menawa ana mulunging rasamu, atmajamu anakmu wedok Silesmanawati gelem dadi garwa Prameswari putraku Prabu Dewa Ngumbara saka negara Argabentar. Menawi namung menika
Dewa Ngumbara. Mangasas kati angin pangsat pal kaprapal selo lumayu mangungsi kagiat kakuto kang jogo Rama Panembahan Begawan Manik Maninten ngantos tumengklungen anggen kula nengga pawarta saking Paduka Rama Panembahan Begawan Manik Maninten. Nggih. Kulup putraku Dewa Ngumbara. Anggonmu duweni gegayuhan, anggonmu duweni kepinginan dadi mantune Prabu Duryudana rabi karo anake wadon Prabu Duryudana ya kuwi Dewi Lesmana mati. Ana bebanane ya kuwi Dewa Ngumbara kudu bisa mateni anak-anak Pandhawa. Ora mung anak-anake yen bisa sak Pandhawane pisan kudu melu dituntut pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Siagakno sing dadi prajuritmu saka negara Arga Bentar. Krit lampit berungkat kimpul waton lanang nyekel gaman. Lading pangirising daging bathok wadahing getih. Goleki Wisanggeni lan kanca rewangi. Yen wis ketemu aja kesuwen. Enggal arangketen tangane, kerincungen sikile biabaten gulune. Nggih, mangestokaken dawuh Rama Panembahan. Budhal dina iki, kowe Dewa Ngumbara. Kumreh kang bala lumares. Budaleng prap wadya kuswa warna-warna busanane sakehing prawadya abrebusana